Gusti lewat teman Gusti lewat teman. Patriot sejati rawe rantas Malang Bro Pak Mas Aryo putar baris gantian atas di habis. Empat pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing babatan Dik Niken Salindri. Iya, Spote Mas. Mas Aryo, monggo wis, Ayo, Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek satu. Musike tari ular. Cek satu. Mas, lek nggarap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngomong nduk ngono. Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Kecamatan Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Warung Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana? Suasanane tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Babatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus
panjang umur terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas ge ndang utang maneh. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja lho Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya ta. Luar Sampeyan duwe biasa. utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan. Babatan ki nek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun babatan Oh nek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah, ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ini cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, Mas, pokoke. Aku yo no Ini pantun, ramah- aku yo no nggih, pantun. Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama Heeh. tuku Piye? ketan. Tuku ketan Kejegur sumur. artinya Warga babatan mugi-mugi panjang umur. amin. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga babatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. warga babatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya, Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film TV kae. Lah yo iki lho Upin Ipin. Wah, loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun, terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitia. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Oh, Marwan. asmane Mbah Marwan. Nah, uga Nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Ah. Iki ngene Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ono sambutane, ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. minggah wonten Oh, pepanggungan. nggih, nggih, nggih. Wah, monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, mriki Pak. Tekane besok. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalu. Kula sak tuwek kene
dereng nate. Pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih, alhamdulillah niki Alhamdulillah, kesempatan. Kesempatan saged yang kepanggih baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niki ani delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak. Nggih. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih, alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih, Bapak. Iya, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 78 ya, Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik. Setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dumateng para sedaya masyarakat Babatan Nggih. ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? boten. Mboten, Mbah. Boten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengladenan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. amin. Saking banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Bon, sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. Sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengke Dilanjut, sedaya masyarakat mengke puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho, Nim. Nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Enam. iya. Kembali dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitianya kan jenengan niki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, toh? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki kan monggo sami pilih napa sik sing didhisikne napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, caping gunung Mungkin riyen. sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketinggal. Nggih. Ayam. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane sekeco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Ah, Oh, iki Cik. sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae ditip Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Ya kok sak menekani kalah ambe. Mangga, ayo Dik nyiken. Saben bengi nyamang
kira lek ame mencolot. Lah, nggih, Makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen mamajan mong nganggo janur kuning digoyang-goyang nanti goyang-goyang Asik. goyang-goyang Yo, tak, bersama Om Marwan. wah hebat Om Marlan yo Grup dangdut. digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang bentar-bentar Ape. Pripun jos to? gas eh carane ngene iki kena dipindho Oh iya, amin. Mas ini kiki jenenge membahagiakan orang tua apa malah dosa Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya Mas Dikenyang tak kentut. goyang dek digoyang mulai ya mulai gitu Bapak ya Lanjut. masih bersama Om Marwan. Marwan kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Wah. Luar biasa. Lanjut. Pacitan Saremi Dik nih kan. nggih Ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero itu keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Ateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas. udan Mas janjine kapit jangan sangat jangan mepet. aja mepet Terus napa malih, Mbah? Oh, aja mepet terus gondak ketepet orang tenan to tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? sampean meri yo piye ta Mboten. Tirase. lah kon derek-derek dulur-dulur Ah. lah wong meri yo cium Lah, nganu Mbak, maksudnya
Sing minta ciumi Bu niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis. Oh. Nah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Boten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Iya. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marasne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Usume menyan ya wis ra usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi?
langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji. Ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang. Tak geduk. Wes. Caping gununge saiki timeng bawane wis karek Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 100 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 100 seneh repot aku kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang ti yang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. pahala. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman perjuangan jarak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak Dongi Sakmo yen mendo
samping gunung Ah. Jos. bisa nyawang gunung desa Dangdutnya Mas Aryo. Dene ora hilang gone padha lara lopo Asta Brata. Ayo Mbak, joget Mbak. Ada lien ya janji saiki ono Awas. ning gunung tanjani saka jagung gunung desa dadi raja Gone padha lara lopo Ciro lupat. Oke. Nyuwun sewu Pak Lurah werung otakmu enten nggih. Bapak Lurah Werongota. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Nggih. Dek anak-anakku we ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya. Angel mentok. Bapak, khusus ibu niki minta cium jauh. Wis ya. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atos-atos, Pak. Nggih, alon Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan. Heeh. Ya.
Nah, Wis ya. Atos to, Mbah. Heeh. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Woi, luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dik. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah, niki pun jenengan milih sing pundi salah satu mengke tak kancani kok Sinten Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, no. Kete nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Ojo lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah wis sinden hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing langgam. Dewa Tresno, Dewa Tresno. Dewa Tresno lho Rasmara apa-apa. Dewa Tresno ae. Heeh, Oke. oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usom lho wi. Wah, Oh liyane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresno, ada 1-2 piye 1-2 apa piye? Apa? Piye? 1-2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko satu rapal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresno ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di Iya anu lho ya. dong, harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astabrata ndak lali toh? Oke. Apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Barki barki 1-2 ya. Oh 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso Jopin Ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis nekatine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresno. Monggo.